yo mas yo ben janji kopen aja tahwin pabrik sopo yo kajen saja arep lali kewajiban nih ya pak nih anak ngomong rewel mbak eling aja sarjono aja ngoyo timen lestari widodo sing wadahi pincuk dasar matok dilalah tambah kepethuk saja Sinambi amedangetaken gending rujak jeruk ngaturi kauningan dumateng para kadang-kadang padengan menlangen beksa sasampunipun paripurna ajunan ingkang badhe katur pagelaran langen tayub kawula tutup dene kula sak kanca mbok bilih wonten kekirangan kalepatan anggen kula ladi dumateng mbiyen sami kula nyuwun agung isih samudra pangaksami kula nyuwun pamit ingkang ngersakaken pepungon sinambi unjukan nyumanggaaken wekdalipun boten terbatas dening benjang dalu badhe dipun gelar seni jaranan saking Agung Krida Taruna Smijil saking Karang Tengah dipun gabungaken kalian jaranan mitra budaya ingkang mijil saking dusun Krajan Dongko sugeng tindak amriksani patus bunting mangke babak lan kipraipun para putra-putra saking dusun Dongko. Yeah.
Waktu kita bertemu.